sama EMGD Lighting Wahyu Pras 12. Terima kasih. Yuk langsung kita hadirkan untuk Anda bersama hadirnya Mondolane Citra Rimba Indonesia. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada. Kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku. Nantikan
ngene. Nggih. Adem Met. Aduh aku Niki asline dipateni mawon Bapak ora Ibu. iso Nggih. Met. Mboten saged nggih. Ayo. Niki alami napa? Alami aku. Salam sik Met. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Lek gimbal biasa. Tekan kene. Tekan kene. Alhamdulillah awak dhewe tekan di Met kene Met. Tekan mriki. Tekan di kene Met. Mriki Selo Pampang. Lah iya. Golek romplan ngisor kae. Heeh, lek romplan bola-bolane do ning kono. Ayo salam didongake muga-muga masyarakat kene sehat selalu. Amin. Lancar rezekine to Met. Amin, tentrem ayem. Mari pahloh jinawi to Met. Semakin maju desane dusune semakin kompak. Pinter. Nggih. Ngono. Tambah kempraket. Tambah kempraket, nempel gandeng siji. Heeh, dadi siji, dadi nek mlaku ngono. Malah keping kuwi. Ya aja. Niki saparan Mas Andes. Saparan. Nggih. Merti dusun. Merti dusun iki cara-carane ngilangi sukerta sing elek-elek. Barang-barang Allah ki dibangun masyarakatnya menjadi lebih baik. Nggih. Ya rak ngono to. Pokoke sing cilik-cilik ya dadi pemuda-pemuda sing luar biasa. Nggih. Saiki kok elevator saiki. Aku maca ning Aku ya ning jeding wet. Ning jeding lan napa? Tokke manuke ilang. Lah kok iso mengkeret e? Lho alah, aku ora cewek, Ndes. Tak celup-celup Aku tak ngono tok. Malah metu e. Oh, tawani nggih. Kaya traling. Bapak Ibu teng inggil ngantos satos. Bae aja maju-maju Pak nggih. Jiblok makin. Lah iya. Ya wis langsung ki dirodat sik ses Nggih, Mbah Kong. Oh iya. Ayo wis. Siap meh. Lek nikno. Ha iki ditekno ning nikno. Oh, KW. Tekno KW lho iki rupane. Nikno. 11 iki. Iki Fajri. Ya iki wah iki bakul gitar saiki wis malah Apa tok apa otot kawat balung tok ngono kae. Oh, Gatot Kaca. Iya. Gatot Kaca. Ra iso mabuk. Ayo kanca ben uripe bisa makmur. Ya ngono kuwi. Iya ta. Dadi pinter ya kuwi. Pinter. Ayo ra sik jreng. Apa ya lagune lali ya? Lagune apa? Apa? Ada Veronica ko. Udah ya. Veronica ko tamet dede. Ayo apa? Ayo Prokoco. Wajib. Doni. Ayo Prokoco. Yo. Ngawar. Awi ta. Aku saiki. Apa? Wis ada cengkokne nang ngendi to? Awi ta. Kandan. Awi ngene. Yo. Ngene. Rada mamburing iso nggih. Ayo Prokoco. Kaping pindho
siji bisa siro kelawan ngaji kapindo neng lakon kaping telune bayar kaping partoso ana ing wulan Ramadan kaping 5 kaji kaping 5 haji lamun kuwasa halo bos baik yuk kita kasih tembang Marpono wong tua Marpono wah kowe mbah kowe Marpono kok ayolah walah jan bujek itu wis ra apa-apa ayo Marpono Mas ganteng mriko walah jan ora gelem ganteng iki gambleh tur ireng lah iya ora gelem kaya gelem ngono ki ya lagu apa Mas Andes iki spesial ge spesial jeng sepiro ki cek ngamban aduh yo jiwa ton memanis sekar mekar lan mengerti rinoce katon kinelo tak antiati jaga katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai kau tahu rembulan kang sumuna nekseni tresno kang tu tan ana liya mung slira wong ayu asik enak lali aku ayo nyanyi dhewe ta Den wanita asik Rasulullah Citra Riba Indonesia bergoyang asik iya esemule pahit padu lindri nyawa netromu dasar lencir kuning anggu kang rasa tresnoku ayo iya tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sempurna neseni tresno kang tuhu kang ana liya wong slira wong ayu
Marah. Iya, Hek. Iya, Wek. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. Dan ana liya wong sira wong ayu wong sira wong ayu asik Komen tak takon. wih Andes kok saiki pinter nyengkok nyanyi niki ajane ndi? Lho. Ajane ndi? ning Gunung Kawi aku Gunung kowe pesugihan apa piye iki? ayo yo Ora, saiki kok ngalahke Miftah karo Edwi. Iki cengkoke karo nganu Bunda Rita. wih Sugirti. aku ke malah wingi lu cengkok Heeh. pangan rayap Lah kok iso? gulune Ipini. ya yuk saiki dirodan Yo. rodan apa ki ayo prakonco ajmaib jreng iki alam sik ya kaya wingi alam sik dirungake wajib ngain lanang wadon lurunge wajib ngain lanang wadon lurung ilmu dirungake aja leren yen durung rusak bodohmu dirungake aja leren yen durung rusak bodohmu ya sih enak Sesuk nang pojok pengajian wani des. ora wani Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Aja lereng yen durung rusak bodohmu. Aja lereng yen durung rusak
Yuk, siap bro ki. Ya Irfani ronce gambang wangi demo kermuka gemilang ojo siro menga-mengo dituro kawe pangeran monggo Jiro lu siap loh. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa tumbuh derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dalam mana sungguh kami mencari ilmunya supaya bisa kita tumbuh derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Andes, ini wes esok des kira kakean pola kok le sing penting sing. Udan elo tumetes sing layak wangi krosot rejo rasane atiku iki tenan apa yo mung ono aku wis entuk ganti. Wis ono sisi aku sing kebutuhan.
Ya ora wingi-wingi aku bunga ning kudu kapiye saiki aku wis entuk ganti. Podo rawuh sang nata sajuru-juru ayahi karya. Nggih, isih ana siji ning mburi kono men. Nggih, leres awak dhewe bagi siji. Kripik gedang apa? Kripik tela. Sithik gedang waton rata. Nyuwun pangapunten agunging para pamirsa sedayanipun. Lan ugi ing kelepatanipun kula kekalih
nyuwun pangapunten agunging para pamirsa sedaya. Kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Citra Riba Indonesia.